Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Pak Yunus. Gimana kabar anak-anak semua? Insya Allah tetap semangat. Luar biasa. Allahu Akbar. Anak-anak semua, kita akan belajar bahasa Jawa tentang bagian-bagian tubuh kita. Dalam bahasa Jawa, bagian-bagian tubuh kita yaitu perangane awak. Nah, saiki anak-anak karo Pak Yunus arep nyanyi babagan perangane awak. Sapa sih? Siap? Siji, loro, telu. Rambut, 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 batok, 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 meripat, meripat, meripat. Aku wis ngerti. Irung, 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 pipi, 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 kuping, kuping, kuping. Aku wis ngerti. Tutuk, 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 janggut, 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 gulu, gulu, gulu. Aku wis ngerti. Tangan, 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 driji, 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 dodo, dodo, dodo. Aku wis ngerti. Weteng, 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 sikil, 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 weteng, sikil, weteng, sikil. Aku wis ngerti. Ngerti toh anak-anak kabeh? Babakan peranganing awak iku ono 14. Nah, untuk gadek anak-anak yaiku mengko nulis peranganing awak kuwi cacahe 14. Ditulis banjur difoto dikirim ke Pak Guru. Besok Sabtu anak-anak siap nyanyi kaya Pak Guru wau babagan peranganing awak, terus di video dikirim ke Pak Guru. Cukup iki sipe anak-anak. Besok insya Allah dibacet ke maneh.